Nyok gawanan Cak Elisa kuwi. Gawa ya, Pak. Heeh. Tenan lho. Waduh. Waduh, aja cekek ngono. Eh, kuwi dhuwit negara kok tak doleh ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong abang. Apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing sipet mana iki titipno sing iki. Iki. Iki le ling ngomong awake dhewe ra kena gebablasen. Sebabe? Soale dalange iku rong gaduk kuping ku ndak darane marahi sing ora ora. Eh, lah iki lho. Lho gaduk aku. Oleh dawa tangane dawa. Dawa wong sok nyolong ak. Kowe kok ngerti nek dawa tangane iki clemer lho jan pengalaman. Lah iya aku sekolah. Wong sekolah kok clemer. Nano. Lah kene ngerti ya kongkon. Aku ki ngajani no lho. Oh, ngajari po ngajani. Rimpung. Jiwa ragaku kok kurang kehormatan. Ayo. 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 Thank you.
matur sembah nuwun wajan ha'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ya wong sithik nek sing jawab salam budaya wong sing mudeng ya ming sithik ya wis akeh kok nduk. Ya alhamdulillah nggih sepisan kula nuwun wonten ing duh wedange utah ngutahi HP wis cenanangan ana di tangan wonten ing dusun Nologaten Kelurahan Jurang Jero nggih Pak. Kelurahan Jurang Jero, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh iya, alhamdulillah Indonesia Raya. Iya. Wah, matur nuwun Mas yo HP-ku klebus. Ya ora apa-apa. Nggih, dalu menika wonten ing adicara syukuran dauk panjenenganipun Roko Mas Eko Irawan bin Suparjo, Ibu Sutarni kalian Mbak Sasa Anggraini binti Ujang. Oh iya, mah luar biasa yang wis sing wis daup duk rikala tanggal 6 Februari nduk. Iya, taun 2022 Februari wingi. Heeh. Bulan kedua. Oh iya, klebune tahun baru. Heeh, ya ora tahun baru wong wis ke bulan sasi keloro. Iya, ya ditungake muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah nduk. Amin. Lan muga-muga ndang diparingi putra ben Pak Parjo ya ndang men gek nampa putu gek mangku wayahe. Iya, lan muga-muga nek diparingi putra kakung muga-muga dadi anak yang solehah, nek diparingi putri hah? Ayo soleh kok ngomong kimbuan hah ya kok lemu bengok rasa bene. Ayo wong ki nganggo lali, wong ya nganggo kesel, aku ya menungso. Ya wis dur-duran rong dina ming prai sedina wis mataku kena belek ora masalah. Nggih mugi-mugi nek diparingi putri ya dadi anak sing salehah. Ya nek lenang ya saleh. Ya amin. Heeh. Wah jan ora arep paring ular-ular. Manten saiki iki ora kudu diulalu-lari. Lah wong wis diulalu-lari karo temanten kakung. Ya ora ngono wong sepe jurang. Ya wis ora masalah. Iya, meh matur sembah nuwun sanget dalu nika Pak Suparjo. Ya wonten ing dusun Nologaten Kelurahan Jurang Jero, Jurang Jero Kapanewon Ngawen Kabupaten Gunung Kidul. Ya ayo tetepangan Rosinden. Ya ning sakurunge kuwi ya ngucapake asta dhisik memuji marang ngersaning kang kawasa ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala nduk. Ya ndongake para pepunden-pepunden dalang sing wis nuwun sewu ingkang sampun ngelangkungi kita sedaya. Iya. Sing wis apa kuwi kasuwargan jati ditungake muga-muga pikantuk papan sing sekeca. Amin. Heeh, khususan ilaruhi ki Hadi Sugito, wa ilaruhi ki Seno Nugroho, wa ilaruhi ki Timbul Hadi Prayitno, wa ilaruhi pepundhen-pepundhen dalang sak Ngayuk Jakarta Hadi Ningrat sak Solo Raya Indonesia, wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Alfa TK. Amin, matur sembah nuwun wektalipun. Ya ayo ngitung sindan iki ana jiro lu pat monem wah ana nemeneh. Ya padha ndek wingine bengi. Ya ning iki bolong sitok sapa butia ora nderek. Oh wis ana job dhewe. Haa wis
ya ora apa-apa. Heeh, ajan iki. Ana sapa wae saka sing sisih. Kulon dhewe mbuh kulon mbuh ngendi? Aku nang kene iki bingung. Ya, nah lampune di uripke ngono. Ya, wong mau. Wong mau ki ya nuwun sewu sak urunge limbukan ki nek diuripke iki kepadangan. Oh ya, nek ya diuripke nek limbukan. Haah, ya ora apa-apa. Haah. Ditepungke, Mbak. Ditepungke terus digoreng. Sinden sing kene dhewe sing cedak dalang kuwi ayo gujeng mit nggih. Tepangan kalih warga dusun Nolo Gaten. Ya wah iki sinden lemu dhewe ya ora njur ngece ngono. Nah, tak dongake kok nduk. Aja. Heeh. Nggih sinten asmanipun? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Derek nepangaken nami kula Anggi. Nggih, kula sampun tepang. Lah kok kan tepangan malih? Lho, tepangan karo warga Nolo Gaten ngono. Nggih, ndongake mantene ya, muga-muga sakinah mawadah warohmah. Amin. Heeh, matur sembah nuwun Mbak Anggi terus sisih wetane ana soi. Ini sinten Mbak, jenengan Mbak. Nggih, nami kula Yuli. Mbak Yuli. Nggih. Asline Pengkol Nglipar Gunung Kidul. Pengkol Nglipar. Aku wingi ya bar saka Pengkol kono. Oh iya, sing nyindiani ya Mbak Yuli. Matur sembah nuwun. Ya. Kuwi nedeng gerbini. Ya. Kae garwane sing ngempul kae. Ya. Wis di ah tak kenalke sisan kok ya. Kae pokale sing ngempul kae. Ayo ora apa-apa karang wis garwa resmi. Ayo ora masalah kondo aku ya meng ngomong. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Yuli sing sisih kiwane. Ya, Mbak sinten? Nggih, nami kula Niken Bulimbo. Oh, Bulimbo sapa? Pucange. Oh, nggih, heeh. Nggih, Mbak Niken. Pakane won semen. Oh, kapane won ora pakane won. Nggih. Kapane won semen nggih, saking kapane won semen matur sembah nuwun. Ya. Ana sisih kiwane kuwi ana sapa kuwi? Alah wis kulino melu wis ora sah wae. Skip kuwi Butarni ngono wae ora apa-apa. Wong dheweke nek ora takon gujeng mik ya malah senenge ra umum. Ora apa-apa wadate wong kon gujengi mik kuwi gek kene gek aku kene gek gaki ngono kala kuwi. Malah ora ya wis sisih kiwane kuwi kuwi mbok menawa durung padha tepang warga kene wah mike we nggo dhewe haah wong liyane kabelan kono wireless dhewe ape haah wong iki sing gawani bojoku kok le wah rono-rono kan nggawa mik lah ya ora dibeto keng garwa apa ora lah oh yo ngawur ditinggali tinggali mik. Oh iya, heeh, matur sembah. Nggih, sugeng dalu para rawuh sedaya kemawon. Heeh. Derek tepang kula mbahipun dalangipun ingkang kemlintri menawi. Du. Aku ra kemlintri kok. Kemlintri kemaki ra bejaji sakjane. Wah. Ning gandeng putu ya tak tutke. Mboten apa-apa kek. Arek pengendikane pedes kaya ngono ki ning sing digendhekake iki tenanan kok nduk, tenan kok cenah. Cen nyata nul tegese aku ora ngapusi. Fakta. Nek ra putu ra wani aku. Ra wani, aku ya ra wani. Kok ndak ora dijak. Ndak ora dijak. Gendeng putu ya ora dijak ya melu nyusul. Ya ora apa-apa. Nggih tepangaken nami kula Trinilil Sudarti. Weh, Sunda ilate Sunda. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Asline saking asli saking Jeruk Legi, Kelurahan Katongan, Kapanewon Lipar, Kabupaten Wonosari. Ora saguyu. Gunung Kidul. Manggen wonten Bekasi. Lah mboten saniki enten Nolo Gaten ngene kok. Manggen wonten Bekasi ora. Omahku ki Bekasi, Le. Wo. Napa mboten percaya mboten nene kemaki to kemlintri to? Ya meng takne arep mbahne kaya. Nek ora mbahne ra wani pasti ya. Nggih. Ka sing nek isih wani ora tak gaweke surjan kowe. Lah welen derek crita niku wah matur nuwun sanget mbah Darti iki. Pendak-pendak
aku ndur ndak mangsul ning Jawa ki mesti gawake aku surjan. Oh ya alhamdulillah. Anak dungak-dungake rezekine lancar. Ya, amin. Surjan rok ya. Nggih, heeh nggih anu nggih. Surjan rok. Nek liyane kula anu nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sing sisih kono dhewe. Aku rarep nepangke gek sapa jenengmu ngono gek wis gek. Nggih, Nami kula sinten? Mboke Cumbi. Oh, Mboke Cumbi. Enten daerah Ngawen mriki kula niku Ibu Rus gandeng tumodalang nika di ganti nami Preti ngoten. Oh, nggih, mboten napa-napa karang nek jeneng nek karo aku ki tak jenengi Preti jenengan ki. Oh ya, nek wis karo sapa-sapa mbuh sak karepmu arep kok jenengi sapa wis ora urusan aku. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Iya. Heeh, wah. Burus. Wah, iki garwane Mas Rus ya. Rus Bandi. Engkang asta drang. Alah njur di ngono njur ndelik. Ora usah segan. Ayo wis ora. Matur nuwun banget. Heeh. Wingi iki ya ana bintang tamune sapa? Mbak Elisa Urkarus, ora urus. Mbak Elisa Urkarus Alaso. Iya, karo Mbah Waluya. Aja diunggahke di Sepoti Srepek Songo. Nggo Mas. Tutuk, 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 tutuk. Iya. Jarwo pangunjing katyapurado pangunjing katyapurado ya mas mas goodness goodness rama nge Mbah Walu yo nek sangresa mamre suta sakuna uta sugeng dalu Mbah Walu yo jumeneng gak aku nek ora ngadeg yo sik nek ora dikuani yo ora ngadeg pasang ayo nyawang mburi men iso ngadeg urung gaduh kuping rasa ngono kok nyawang mburi men iso ngadeg iki yo jumeneng Mbak Elisa jumeneng awas oje ayo sik sik mikir aku sok ilang mikir nyetrum mikir diganti saya orang gua ayat ini nduk waduh nggih yeah. Karo anakku nggih yeah, sugeng dalu sugeng dalu Mbak Cange Mbak Limbun niki kalih bapak kula ayo ning payu aku anakmu tenan to Pak tenan no kok beda kok beda kok lambene beda lah kon cangkeme lho Pak gonku ki tipis cantik nek ngunekke wong tuwa aja lambe lah apa congor Lah yo congore panjenengan kalih kula. Yo. Yo kowe iki anakku. Gur teneleng ijapi mbokmu biyen iki wis meteng 3 sasi. Pon meteng 3 sasi. Dan kuwi bukane 9 sasi kudune. Lah iya isih 6 sasi iki ora lumayan ya. Yo lanjur wae ya. Nek sedina iki mangan ping 3 lengi ngene ping pira kuwi lah ya. Ya. Mbak Elisa. Menika dalu menika sowan wonten ing padukuhan dusun Nologaten kelurahan. Dusun Nologaten. Nggih, kelurahan Jurang Jero. Nggih, sowan mriki. Sapa menyapa kalih para warga pamirsa. Nggih, Nologaten. Pak niki kula menyapa ning nggih diewangi bahasaku sok elek-elek tapi yo. Ora apa-apa kowe iki malah apik nek basa elek, nek apik malah elek kowe. Wagu.
Sekek galu sedaya mawon jeo. Warga wonten dolokaten ngawiin ngawen. Suarane yo elek. Nuwun sewu Bapak. Ngawen ora ngawiin. Iki mbiyen mbokne dek meteng nyidam mercon. Dadi omane cedak-cedak. Ini Pak. Ngawen ora dadak nganggo di ngenekke go in ora. Ngawen. Tulisannya kan ngawin ngawen. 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 Jur maca macane nganggo Inggris ngono. Dadi i gitu to. Ngewin. Ngawen. Mugi-mugi sedaya bagas waras bagya mulya lancar rejeki nipun nggih. Sugeng riyadi nggih ngaturaken menawi wonten kathah lepat kula nyuwun pangapunten dalem. Nggih. Mun kula ngapura kok. Pangapunten ora pangapunten. Pangapunten. Pangapunten iki late iki rada ditekuk sithik. Padlon to sing nonton akeh ya kathah. Ya karang wayangan kok nek ra wayangan ben. Ya madhep dene kabeh ya. Era kaya jaman corona wingi lho Pak. Jaman corona wingi ngopo? Aku. Ra ngopo-ngopo ya men. Kaweanmu apa? Beteng. Ngawer anu mawur. Aku iki lanane beteng. Dek wingi iki tak rewangi becak. Becak? Ning Rapayu, Mbah. Becak ning lapangan kae to. Heeh. Lah lapangan mau doli becak ya. Esuk-esuk neng wong tuwa nuntun anake, wah iki kena nggo sarapan iki aku. Nggih. Terus wong tuwa, "Pak nek ten tekarika nika pinten?" "20.000 aku." Lah anak kula niki pun mboten sambayar. Nek ngoten manter ke anak kula mawon, ngurus ora sida. Waduh, ra sida ento. Ayo kuwi pinter ayo. Ora lila nek dite sampean gawa. Ketoke ngono ya. Lah nggih. Eleh nggih iki nganti. Iki nggih iki bocah ning iki tetepan ya. Ki Yusuf. Iki le ling ngomong awake dhewe ra kena gebablasen. Sebabe? Soale dalang iku urung gaduk kuping ku ndak ndarane marahi sing ora ora. Lah iki lho. Oh, lho gaduk aku. Ala dawa tangane dawa. Dawa wong sok nyolong ak. Kowe kok ngerti nek dawa tangane iki clemer lho jan pengalaman. Lah ya aku sekolah. Sekolah kok clemer. Clemer ya apa? Clemer ora clemer, wah parah. Clemer. Clemer ki calon jupuk ora nembeng, yen nembeng nembung. Ora nembung. Lah ya melu kaya bapak no. Wah, ya ora. Aku ki mbiyen ora tau nyolong nek ora kepepet. Ngene, kowe ngaturke wilujeng dalu, matur nuwun terus iki bengi iki acarane opo? Wayangan kanggo mahargya apa? Mahargya iki ngunto mantu nggih ta Mas Dela. Syukuran pernikahan. Syukuran pernikahan iki Mbak Sasa kalian Mas Eko. Oke, mugi-mugi nggih manten kekalihipun saged gandeng renteng rerundungan kadya Mimi lan Mimi. Tuno. Tuna. Tuna ora tuna. Tuna. Tuna netra. Walah yo ora wuta. Isa-isa ndelok. Mosok dadi Mimi lan Mintuna netra kuwi meneh. Mimi lan Mintuna. Mintuna iki apa? Mimi lan Mintuna kuwi gandeng renteng kaya dene oke lho kewan ning laut Mimi ha Mintuna ngono kae ora tau pisah. Oke, kewan. Dadi mantene mosok kaya kewan to, Pak? Ya ora ngono. Wis mbah budhe ngajari kuwi. Le runtung-runtung iki kaya kain ngono lho. Kompak. Kompak sempak. Heeh. Ya ora ngono to ya. Jan iso. Iki aku untung mau orang nggawa anu wae aku. Tolong kowe nggawa obat kepala ora. Iki aku ngomong karo kowe. Aku iki sempak tau enggak, Pak? Apa? Semangat dan kompak selalu. Nah, ya itu. Wah, karepe ya du ngono kuwi kok. Lah apa? Karepe ya kae kok kowe. Kowe urung gaduk meneng wae. Ala gaduk-gaduke nganggo ndro. Apa kowe nek ra gaduk apa ora nganggo apa piye? Nganggo. Oh ya syukur. Geremen sedaya saged nonton mriki sedaya wis ra nganggo congorna ya. Congore sapa? Masker. Masker congor. Yeah. Masker congor to, mau cari congor. Iya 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 sak karmu sak kepenake lambemu lah wis kok. Ya ini enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Sugiyo Rianto ngersaken podang kuning. Oh, okay, podang kuning wis punah. Kesawerane pun 200.000. Apa podang wis
wis punah ngerti-ngerti bab manuk cak cilik. Wis lah, aku yo nggawa. Oh, kowe yo nggawa manuk. Nang omah. Oh, tak tinggal lah kae. Apa ditinggal? Pinter iki aja dijak omong bab kuwi. Ngarang cah sekolah. Cah sekolah pokoke bangsa manuk klemer dong nek wis. Jan wis gathuk. Gathuk wis gathuk. Gathuk ning ramletik. Aku ora konslet kok. Ya wis kae nang pamundutan. Dipinangkani rumiyin. Lah iya no. Pembukaan ya Pak ya. Heeh, Nduk Cahayu. Udang kuning. Wah, Mbak Elisa iki bengi bar ning klampok. Ngopo? Mayang aku ya ndelok rana. Mayang ning bojoke to. Ya, wo mucuke. Mboten masalah. Berarti entuk nggon kecut. Iya, bojo Pak. Ayo kita ngepoke. Bojo kuwi kok. Pucuke wis cukup. Nah, ya wong ngoburke Gatotkaca ngono-ngono sing ngulungke wayang iki ngalih. Lah ngopo? Lah ketoke ngono anu buka pabrik cokak anu. Padake kecut. Ya kecut si pancenan. Iya, nggih. Kanggo bawa nggih Mas Dalang. Nangge no, wong ora nganggo bawang ya ora. Nadian wujude mung peksi. Apa gunanya tepukan tanpa saweran? Yeah. Iki acara-acara nih Mbah Waluyo iki loro jaluk iki ya. Elisa iki ciri khas nek bawa. Nggih. Nek ra bawa delok entangane nek nang mburi ngene. Nggih. Nek nganggri bawa, mriki nang ngarep ngene. Nggih. Tujuane gedheke nyilekke volume. Apa ya ya ketoke apa? Melinter-melinter benenge gedheke nyilekke. Kuwi mixer. Mixer ya. Gedhe kucili ngene bapak koyone rada gedhe. Iya. Ngene heeh wis ngono wis. Arep manuk ke iso naleni katresnan. Arep manuk iso naleni katresnan mosok terang, ya. Terangane benak-benak ke peniti. Kaya wiru-wiru wae ana peniti. Kok nek nganti nyoblos malah repot. Oh, ya ora apa-apa. Sing kene ra tak delokke, penitine ra mungkin lho, Pak. Iya, ngono wae, engko nek malah gembos nek kena dhuwur, monggo. Kon kene lho, Pak. Alus manis nengsa. Make wis pindho aku ngutahke wedang. Manuke alus tur legi. Oh, masa di manuk dirasakne barang legi. Kowe mau alus manis. Alus manis. Alus iki alus, manis lak legi. Ora tegese manis iki pasuryane iki. Oh, ngono kae lho. Maksude manuke iki iki raine lho, Pak. Oh, tak kira nek manuke kotaan wedang nggih legi ngono. Ora rasake po. Uyu ngrasake kok tetekku dhewe kok. Tetekmu? Manuk ngomeh lho. Wah. Masa wingan kula. Si podang jenar. Mas Yusuf, nggih. Iki Elisa iki ning Jakarta ming bawa podang kuning kuwi jretno 15 juta. Nggih, ning yo karo gadekke miyo iki telu. Ah yo ora mokal kok yo. Lah Mbak Waluyo, Mbak. Mbak Elisa, selama corona ini Mbak Waluyo itu selain ngebecak tadi apa juga meneh? Jualan mie ayam. Dodolan mie ayam apa Pak? Iya, aku ke apa-apa tak dol pokoknya. Nek. Aku, pas ulang tahun gue koncoku udah ngiris kue, aku malah ngiris pomahan. Aku nek sepi penghasilannya bisa sampai nek rame penghasilannya bisa sampai 1 juta. Nek rame, mie ya. Ayam kuwi 1 juta. Ya, tapi nek sepi bisa sampai 3 juta. Oh, kok nek sepi malah dadi. Lah nyolong motor ngono dijual. Ya ora ngono kuwi, aku mbiyen ki bakul kayu kaya Pak Jadi ki. Wah. Wow.
Ning iki tenan sprene ya ming bakul kayu, aku saya munggah, saya dhuwur. Bakul godhong. Kan dhuwure. Oh tak kira ya apa saya gedhe ngono, bakul godhong. Kan godhong luwih dhuwur katimbang. Lah iya maksudte sing luwih gedhe ya dhuwite apa ngono lho, kayu mebel ngono. Lah godhong godhong mebel. Lah aku ya ngedheke aku ki direktur. Direktur pabrik tempe. Direkture aku. Sing golek godhong ya aku. Sing ngider ya aku. Sing ngider ngabei, Pak. Bakul tempe, bakul tempe. Bakul tok. Ibu bunga hingga diku. Dileh buri no mari deg-degan nang ngarepmu. Wak kuwi. Buri ya. Heeh. Iki kok sisilik lho suarane ning buri. Oh iya. Ya masalah. Oh iya ganti ngarep. Sodati. Ora nek tak cekeli ngarep gede ora. Ayo coba to cepet tanganmu ning buri. Oh iya. Nyanding bisa ngono. Nyanding bisa dadi. Aku male. Terane wong wedok karo wong lanang kuwi kademen we gayane beda. Kami iso ngono, Pak. Nek wong wedok kademen di wong wedok. Nek wong lanang di Ayo ya. Lah tempat ini, Pak. Lah tempat panasnya itu lain-lain lho ya. Oh, ya. Iya. Wes ae. Wong wedok ngene ya. Lah wong Elisa iki nek kademen ngono ki kene iki ditumpangi ceret numup kok. Nenggatmu apa harus ditumpangi ceret, Pak? Wah, ya golang-goleng ngono. Nyanding bisa dadi. Tambah macan bengi iki ya sumuk tenan. Eh? Sumuk tenan bengi. Lah ngopo mergane sumuk? Ngopo sebab e? Mergo adem. Oh iya beneran. Adem malah kari nyokot kok. Le ra ndamel. Ora tida-tida. Wel. Aku wis golek ceret ae jare sumuk. Are tak tumpangke. Oh. Ya saya sumuk wae ya. Ya, wedang kuning ya? Iya. Bukan. Lah apa? Wedang kuning. Hah? Lah wedang kuning. Wong usul lakune wedang kuning kok ya wedang kuning tak caren. Iki ora diganti wedang ireng. Kadang-kadang kok cedak kajar. Cedak kajar. Eh lembut dekan. Budek kan. Budek. Ora. Weh, kowe ngono ya aku budek. So awan nengo mawe sora krasan keluyuran anggolei sing tak sayang mubang-mubang ngider anggonku ngelei orang rasa so awan ganti wengi. Yeah.
Saking Pak Sugiyo Rianto. Iya. Sampean 200.000. Kowe ora tak bagi. Lah ngopo kok ora dibagi le nyanyi aku lho? Awang sudah dijatah oleh yang kagungan damel. Oh, iya engko bapakku ngut mbas rokok mesake. Oh, kowe orang rokok wis tak pengen niku. Nggo watuk-watuk sudah. Sudah tidak rokok. Hah? Ngopo? Marai ra sehat. Mari watuk. Iya, rokok iki marak ge mang nek watu. Gene bayi tangku ke tolong sasi orang rokok watuke kegel. Mosok. Ayo kae bayi kok ya. Bayi. Wong rokok ki malah duwe turangan. Lah kok iso. Lah ya. Ini lho senengku, seneng saya ngejak Mbah Waluyo ini dia ini cerdas. Cerdas ya. Lah ya bapakku indah sih pinter. Cerdas ya nomor 02. Lah. Cerdas ki ana sing cerdas pinter, ana sing cerdas ki cerewet tanpa dasar ya. Cerewet. Sampean sing endi cerdas? Bapak sing pundi? Wes aku loro-lorone ra apa-apa. Iya. Ayo nek aku selarem joget aku. Ayo nek. Lah ya durung iki rongno saweran meneh kok. Ya iki ada dari WA, ya ana sing WA oke. Engko sik jula-juli engko sik sak karepku. Ayo engko krungu ana wong njaluk caping gunung. Caping gunung mbok menawa wong. Yo yo yo, pira? Iya, ini. Aku ki wis 2 taun ora joget dadi krungu diesel wis tak jogeti. Kok diesel wis disogeti. Kendang ngono lho, Pak. Napa, Mas Dalang? Saya tak golekane dulu. Oh, iki ada. Anu ndi to, Gun? Oh iya ana sing WA ki Dalang Yusuf cah bagus walah. Aduh nah, ya cah bagus. Koyo ngene kok bagus lho. Menika sak enten WA saking sih tak wajane. Nyuwun langgam sesideman napa aja lamis. Lah napa sesideman apa aja lamis? Malah takon. Lah iya nggih ta. Lah sesideman mawon sisan sing slendro ya dibawani saking Ki Ageng Pandan Malas saking Ki Ageng utawa Pak Haji Supriyono MSI Bantul saweran transfer semangat Mas Yusuf besok bisa pentas ke Bantul. Amin. Saweran ka anggere wat transfer wis selamat segoli wat. Kawono Pak, selamat to yo. Ayo cek kan jujuk kene tanpa cover-cover ini. Ayo. Ya engko tak kecreti. Gah aku nek mendikan. Iya nek to kecret yo Pak.
Wis genah anggere metu kono wis si deman. Ya wis kono sesi deman lho dibawani. Ya. Nano nano. Lah kene ngerti ya kongkon. Aku ki ngajani no lho. Oh, ngajari pengajani. Eneng jeruk ki yo kelingan aku. Oh, kelingan apa, Pak? Wingi aku adol jeruk ning ngarepe drakono tak ler ngono kuwi. Niki pinten jeruk Pak Waluyo niki? 15.000 niku kecut napa legi? Legi nek kecut mboten sambayar. Nek ngoten mang pilih ke sing kecut-kecut. Ayo karang yo. Ayo ngono to, Pak. Men bangkrut pasaranmu iki men bangkrut. Monggo telung kintal ki kecut kabeh lah. Ayo pas Pak ki lho. Ayo wis ora jeruk wedang. Jeruk. Nggih, kula kalih miwitane. Nggih. Wiwitane anderek sempeke lho kuwi Pak wis di Mbah Walu sing dundang aku po anakku aku to Mbah Walu kok. Oh iya ini. Mas mas anu saweran lewat dalang nggih Mas. Oh Mas Sigit Suryanto Sambeng, terima kasih. Oh, tembus asmoro. Gembos asmoro. Tembus asmoro. Aku rong tau ngerti gembos, ana nek gubuk. Gembos, gembos. Gubuk asmoro. Heeh. Oh. Nek tembus asmoro ki sak yuto. Kuwi tak sing lagune yen lewat golek utangan. Kowe Pak itu panjenengan. Eh, karo ndelok duwite. Nek ora ndelok dhuwite. Nek go ndelok padang wis kok kono kok tak lelek. Tak jilek dilit. Oh iya nya. Ya mek matur nuwun, Mbah. Oh iya, padha-padha le. Nggih, wis tak sae. Wis sae ya disae tenan. Nggih, kula sak tenan. Matur nuwun. Ning nggon aku kan wong nampani dhuwit saka aku ngono ki anu le. Piye, Pak? Aku mesake kowe aja le nek nggo aku tenan apa meneh. Nek kepara imbu ana, dadi asem. Asem nyop semene iki le ngemut piye kelemu ana. Ya wis sak karepmu. Jengkel aku. Ojih, bengke mar setan, setia setan. Priya beku wong aku mung kemeja. Oh wedi. Wedi karo tanu iki balekke. Wedi. Ora lek ora lek ngono aku iki mung kemeja janjimu niku njileh ya tak balekke. Oh iya. Lah nek urung tutuk le njileh no silen. Oh iya ora apa-apa demek-demek iki. Lah ulah engko kanggo kok. Nek tak gawa tuk kanggo. Ya gawanan Cak Elisa aku. Tak gawa ya Pak. Heeh. Tenan lho. Heeh. Waduh. Waduh. Aja cekek ngono. Eh, kuwi duit negara kok tak doleh ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong abang. Apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing sipet manak iki titipno sing iki. Iki. Seta ya. Seta manak nek iki wis positif iki cocok positif. Wis titipno wis, titipno wis. Tak titipke lho Mbak Yuli itu lho. Iki aku butuh iki dia manake ya. Cetok positif nek iki. Nek cara pari iki sedelongkas merkata. Merkata Mbak Yuli. Sowan menyang kutha gedhe bendoro terus ka yung bingung ya Pak demek apa iki? Mau ning kene didukak. Ya nek nggonmu rata tok demek ya ganti nggon aku. Demek nggonmu Pak. Ya geger apa piye ngono. Kok ora nggowo keris to Pak? Ya. Kok ora nggowo keris to Pak? Wah, aku wis tau nganggo keris malah kacar kok nduk wis ora wae. Ah Bapak nganggo keris ya salah. Nek aku keris ning tengah-tengah kene iki aku ndadak nyokok iso kene salah Pak, ngono direngno. Oh iya, sesuk tak irengne mutah ya men. Keri saya nyelempit neng kene nak yo ora wae. Ngomong-ngomong iki jangane di rumah. Sing margo sini belum anu. Belum apa? Belum tahu, belum pada persa. Belum persa apa? Mbak Elisa ini aslinya daerah mana? Oh,
asline. Arep takon karo aku. Iya. Iya. Kaya sencaki. Arep takon karo aku. Arep nang ndi yo? Nah, iya. Aku ki mbok bapakku seko toli-toli. Wong wedok suarane elek. Kok elek piye to? Takon. Yo nek elek. Kok toli-toli. Ayo seko toli-toli kok elek. Lah ya kuwi bapakne seko toli-toli. Oh, pinter. Bapakku iki lho seko toli-toli takono. Lah ya aku seko toli-toli, mbokmu seko ndi? Kowe mau. Seko lambelu. Wis mbok. Wis dilambe-lambemu. Seko lambelu. Lambelu. Wah, ya kuwi jeneng daerah, Mbak. Kono ki toli-toli karo lambelu. Sono ki ana kecamatan Udel. Wah, Udel sarang. Ah, saya muga. Ning kelek rae ning lho, Pak. Selendang kuning. Aku bingung demek apa tak demek tricimu. Weh, bingung lor kidul ra apa-apa sing penting ora kualek ngisor dhuwur. Kang sangking wukir. Keringete anakku goblos. Kok milih nang irung, milih nang janggut, nang gulu. Hup. Kok mandrek? Terangane keringet wae ya ora kuat munggah. Ora arep jenggreng wae sampean ngopo ancang-ancang. Oh, iki caping gunung rong metu lho. Ngenteni sing nyawer caping gunung. Wis ora aneh sing nyawer gedhe. Suara kurang premono ning wasis ngungrum. Jas. Nek bawa kok suwi ya, Pak? Dicepetke suara, Pak. Nek sedhela ya. Lah nek sedhela ya ora suwi. Nek wis ora kena nyambung. Waduh, wedang kutane. Masalah nyawer iki tenan nek kene iki anu nek nggon aku kono beda. Beda piye, Pak, ning kono? Ono penyanyi ngono, ono wong lanang nyawer watusan. Cut cut bareng meh tekan penyanyine ngono iki bojone munggah arep go arisan kok. Walah, ngono kuwi lho. Anung romarang bendoro. Tia sules tia picer nginjang ake ales terus tresno sesideman. Iya kaya apal-apalo. Kebanggaanku ngene iki bapak koyo niki. Sing demong ke acara-acaranku kabeh. Welok iki acara-acaranmu kabeh iki. Lah karang kae meng anak bupati. Apa meneh sing jenenge Untung karo kae si Wimbo kae. Demong ki ora sah ngerti demunge merem. Nanti demunge dileh barang ora ngerti. Kleru sirahe. Ya. Luwe pece.
Nah, iki aku ora setuju iki. Kenapa? Iki le latihan pirang-pirang tahun kok meng. Oh, lah karepmu piye? Iki ape-ape kok dadi paido. Dieceng ngono. Iki senggaan lho, Pak, senggaan. Wis senggaan kok aja ngono kuwi men ora ketok maido iki. Kudu piye? Piye makane? Ayo ra lambene ra kaya lambemu. Wis ping telu ling lambek-lambekke aku. Ayo. Urip ana aku gedhe. Mabur. Sen, aku angger endi bocah iki mau. Oh, alah wejan. San keringetan ngene iki. Wis, sing munggah meneh wae. Aku nek nggon ager-ager ora wani. Ya kene jenenge karo anak iki ya kaya kene iki. Ya saking tresnane kok. Lah iya, aku iki tenan. Wis sini. Ngelak ya, Pak. Lagi ora? Ngelak omangan semangka. Lagi ora? Ngene kok. Mimik ya, Pak. Eh? Mimik. Aku wis nggawa dhewe. Masa ta? Oh iya, ding lali aku. Bisa buka ora? Bisa. Ditugel wae. Aku iso nganti kaya radiator arti joge. Lage. Apa, Pak? Grojokan Banyuwangi. Grojokan. Wah. Lah kok ora lewat aku wae, Pak? Ora nebras wae nyidak metu kene. Yo iki mau wis menak manak durung. Oh, urung. Iki isih tambah 250. Heeh. Iki mau 100. Dadi nek iso dadi 1 juta yo. Heeh.
disimpan sesuk nggo tuku wedhus gek gaduh kemubet. Ya, iki mau orang, iki mau 100 atau iki 250 dadi jumlahe 700 ya, Nduk ya. Bojange, bojange. Nggih, wonten dawuh Pak Jati. Nyuwun ngapunten menika wonten WA ingkang mlebet dhateng kawula. Nggih. Assalamualaikum Pak Jati. Waalaikumsalam. Pangapunten kula nyuwun tulung pun talangi saweran gangsal atus. Waduh, saking kula Ode Putra Kabul. Bapak Haji Giarto nyuwun pepeling dipun bawani jenengan. Niki kula mirengaken lewat live streaming wonten griya. Nderek makayu bagyo atas pernikahanipun, peresmianipun putra Bapak Ibu Sutarni. Mekaten. Oh, nggih, matur sembah. Wah, dalange dhewe. Lewat aku aja keke Mbah Waluyo engko ora tekan kene engko. Piye, Pak? Kene tak tekane kono. Mau pira? Dalange 100. Ngene wae. Jiro tak itu. Wis ora sah diitung. Eh, sah diitung kok ngono iki kudu diitung kok. Jiro lu 4. Ngopo 400? Wong ora mensyukuri. Nggih, matur nuwun Pak Rianto. Pak Rianto piye? Oh, wah, ning meneh. Ngale. Sehat Bagas Waras. Dalang iki lho. Dalang mriki lho. Dalange. Iya, iya, aku ki meng ngomong. Matur nuwun menika saking Pak. Wis. Nek arep njaluk ya sesuk-esuk. Ayo gawok yo. Nyo. Nek tulisane barang cilik-cilik. Tulisane kok jenengan. Oh, togah tulisane ngombro-ombro kok tekan kono tekan kene ora iso maca. Menika 900.000 dari siapa Pak Jati? Pak 500 loh. 500.000. 500 dari Pak Giarto, juragan saya. Oh, dari Pak Giarto juragane. Pak Senen juragan kayu padha-padha le juragan kayu kuwi urung juragan godhong kuwi dhewe lha pun jenengan kok juragan godhong lha ya untung ngampleki dhuwit aku lek lha nggih kok kula jenengan niku wah luar biasa wis tak wacane ya Pak Dalang ngapunten kula sapa iki lha mbuh kula be kula bawa bawa kuwi bawa apa iki? Mbah ana sing maca kono kok. Iki lho Mbah jenengan sing anu kuwi lho Mbah. Aku dalam kurung babe utawa jambu. Jambu rejo apa piye? Nggih. Ngaturaken selamat kanggo Mas Eko kalih Mbak Salsa. Mugi dados keluarga sakinah mawadah warohmah njaluk lagu saking bawa utawa babe. Oh kuwi bawa kuwi jeneng wong nduk ya. Kanca mesra lho. Kanca mesra nduk wis ora mesra kok saiki wis jauh ya. Iki ngersake kanca mesra iki. Ya iku. Ya iki donge anu nuwun sewu iki donge elektro nek kanca mesra iki ning gandeng iki kula ora ora nganggo keyboard ora nganggo elektro ya nuwun sewu dipun. Pokoke wiyo. Gantos liyane. Engko diganti wiyoga mesra. Ora apa-apa. Jambu nggih grojokan Banyuwangi. Grajakan. Grajakan. A ora o. Si deman mau rampung urung. Karo mau gubuk karo gubuk asmara mau wis kebacut mlebu. Ya kempos mau cari kempos. Enggak gubuk asmara dhisik. Mana? Sinten kula meleh. Lah iya. Lah iya no. Aku terus. Lah iya no. Mbok iki engko nek do mambu kelekku kecut mbok ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong malah kowe iki engko nggo ngempit telo sesuk iso dadi tape. Bisa dadi tape kok iya Mbak. Iso dadi tape ya, Pak. Heeh. Gek dolen. Mingkar minggu. Ha iki bapak wae lah. Aku ki agak krungu bawa ngene iki langsung serang. Ora. Mbok ora ngerti aku. Masa ngono ta, Pak? Oh, de, aku anggar kon bawa. Coba. Ming mau ming ming mung ngono iki lho, Pak. Coba aku. Sangetan. Kon bawa iki langsung. Suara aku ngono kuwi ya, Pak. Jenengan ki bawa, Mbah. Heeh. Sekarang kowe ra mesake anakku wae. Wes, go Mbak Elisa. Nyingkar nyingku. Ya, ben wis wiwit ngene suaraku iki serak ilang langsung ae.
Ayo jajal saiki, Mbak. Oper mek, oper mek. Mikir, mikir. Wiwi tane nyingkar. Nyingkur. Nyingkur. Padahal nyingkar nyingkur oleh roh gubuknya piye ya, Pak? Ya bingung nyingkur iki ora bubuk. Lingsem yen ke mutan. Aku mah grogi. Iki mau dengan dengar. Anu loro 300 200 200. Olah lah lah lah. Kono malah dadi bakul-bakul. Ya yo. Ngitung duit. Ayo ngitung hasil. Eh cah cilik iki aja nyekel duit akeh-akeh engko dijupuk mbokne. Agek THR wis saiki mbok-mboke do pinter njupuke THR e bocah-bocah. Iya, iya tak sekek nggon kandhang ula dite. Iya. Ora wani njupuk. Pinter yo, pinter. Lelampahan kangkang. Aduh, kayak banget. Uri. Piye, Pak? 800. Piye, Pak? Muni dhewe mau urung mana? Kok ora ning ibu meneh sono. Kok serak terus to iki? Urung rampung bawa iki sing serak. Ora cengle gedhegen. Apa cengele kudu digedhek-gedhek? Wow. Tresno tulus nadyan engku kok asmo ro. Piye, Pak? Barang wis rampung le bawa mak glo. Nyepayo. Coba yen liwat ah ngono kuwi. Ayan liwat aku keringan aku pokai biyen tak go lereng ing caga gebat tulisan warna apa tanda-tanda tresno tenang kayane panwati nganti besok aku yakin ora bakal lali aku pokai ke patrito atengah wengi anyati jagat rino
kupu-kupu-kupu kain biyen tak nggok lereng dijaga ke batu lisan marano apa tondo tresno tenang enak mas jenengi kupu-kupu aku buka ingin berwati nyantin besok tumah kota iki aku buka ingin bercerita tengah wangi nyanti gajah trino sajeneng ati adatan luntur saya mati ya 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 aku kowe dadi garwa berkere iku bak asmara saben bengi matur sembah nuwun apa saben bengi iki saben bengi mayang. Oh, saben bengi mayang. Amin. Amin amin amin. Matur sembah nuwun. Gubuk asmara, request sinten, Mbah? Niku wau saking Pak sapa ya? Pak Belas apa Pak Rianto Pak Rianto nggih. Pak sinten? Pak Rianto nggih. Nggih, sudah dipinangkani. Sudah. Matur sembah nuwun. Sek 500 mau wis dipek dhewe lho. Nggih, olahu. Kono ya wis oleh jatah dhewe kok. Pepiling, okay. Pepeling. Nggih, nyanyi sing pepeling iki. Bar iki Juli apa? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Yo. Gerajakan Banyu. Terus pepeling. Heeh. Pepeling sik. Nggih, pepeling sik. Yo, kono sing arep ngerol. Ya. Nggih. Terus ane ngaso, ngeces. Yo ngaso Pak Jadi. Ngaso ora mesti ngeces kok. Lah ngeces nang bantal. Beto ngiler ngeces. Kuwi ngiler. Ayo. Rukoni selah. Apik to Mbah suarane, Mbah? Apik. Alang karang panganane kayu. Oh, angger bawa serak meneh. Ora niki aku guru bawa mau lima pun iki lanti kekendi iki kalau lain di ilang kok malah oh ya adate neng goro-goro ya jenengan iki wis ora apa-apa go lanjut ketindakno mereng porosa somo aja padha ditinggalake limopu niku sahadate nonano kangongko siji nanana nona
kang angka loro so lat dene kang ka talu iya suarane ya apik tenan. Ramadan nindak nopo so papat papat ya kat limong ibadah haji rukun Islam sampurna. Yeah, but I'm so far.
sembrono iku perintah agama. Matur sembah nuwun pepeleng requestipun sapa laliunah Pak Giyarto juragan kayu ya pun dipinangkani ya terus anu Mbak gerajakan Mbak Nyuwangi oje rojokan iki wae nggih rojokan apa Pak we nggih kajenge lapase lega. Ungki mau wes kena anu eh Mbah Waluyo, bapakku mau rakumanan pangan. Nah, jenenge wi wong apa urep ngunduh wae ing Pakarti, mbiyen kowe pas jaman mantu kae. Kok ngopo? Wong tamu teko akeh ya ndadak. Apa to? Saiki rakumanan panganan ya syukur. Syukur sisan. Wis ngenon. Aku ewoh ki nganggo teknis meneng bathi kok nek aku ki. Piye lemu? Wah, kene ngono ki tak tanduri wong loro kono ngarepan tak kon akoni wong jagong. Oh. Jeneng jagong pinten yo? 50 ngono kono. Jagong pinten Pak? 100 monggo. Nek sing 50 kono apa? Nek sing 100 ki prasmanan ki buahe yo ana melon, anggur, ana gedhang, ana semangka. Nek sing 50-30 ki yo bangsa dondong, duwet. Terus gon keper ngono ki tak tulisi sing 100 e silakan menikmati. Silakan sing 100. Nah, sing 30 tak tulisi duga-duga. Aku ketang teno bapak ki lho. Ya kuwi buktine nek bapakmu ki medhit. Nah iya makane iki pengaruman sapi. Wong nekat jagong 30 gawa anak telu. Tak pengen mlebu anake. Moyel mlaru mbok nek mlebu aku ya nelpon sing jaga prasmanan iwake delikno aku ya. Ya ampun cangkem cangkem kok. Jan bapak iki sene-sene. Nyatane aku bare wuh maune duwe apaan saya tenan dadi hijet kok. Hijet. Ya karo tak bawani. Heeh. Bawa mboten iki napa langsung? Hah? Bawa mboten? Bawa. Ya tambahi 100. Sapa mau? Ha ya ora Pak Rianto sing resake, Pak. Ya. Aja jalukan ngono ki, Tonduk. Mangko ki ya aku. Sing diloro jaluk cukup bapakmu saja. Oh, lah kan buah jatuh dar tidak jauh dari pohonnya. Ya, tapi kan itu pohonnya dekat kali, jadi pohon. Oh, ya glondong ya. Kali. Bro, jalin jenengan, Mbah. Wah, wis ra iso. Ya anggere wis kan bawa wis ngono kuwe. Mayone ma. So yeah.
Thank you.
matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami kula nggih matur sembah nuwun. Ya, request sapa mau? Engkang kagungan damel. Oh. Kiwau. Nggih, oh nggih, Pak Marjo. Mas Yusuf, nggih. Wah. Wah, wiagane jan kompak. Kompak pokoke. Saleh ditangkap nek ora ya ora kompak. Ya ora. Sesedane wae. Sore acara-acaranmu, Pak. Lah nggih. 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 Nggih, matur nuwun wae iki ana WA nduk. Saka sapa? Iki le WA wis ket. Ket kene urung wayangan wis WA kowe. Takon kabar ninga. Ngono, nggih. Ya WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Dalang penggemar setia saking Klegung nyuwun gending rondo kempling. Oh ya, nyuwun duet Mbak Elisa kalih Mas Jadi. Ya. Wah, Mas. Nyuwun dunganipun mugi-mugi usaha homestay nya tamunya semakin kadah. Amin. Saking Pak Samyono Klegung wonten abon-abone 300.000 matur sembah nuwun. Mugi-mugi homestay ini pun saya keh tamune Pak Samyono. Amin ya. Go rondo rondo ayo. Kelemping Pak Jadi. Mbak Jadi jumeneng Pak. Apa Mbah Wanda ayo. Pak Jadi lho di, mboten mboten sing disuwuni dikersake jenengan wong lagune meng gampang kok ngantu kaya meng ndas mundi kok ndas mundi to ya bener ndas mundi nek ndak kudune kepiye dak pundi lah ya ndak pundi ndas mundi we sabar lho Mbah sabar ndak pundi iki nek ora nggon ndas kaya iso padha wae kok oh ya deng ndas mundi Alon, kepotelon ndas itu arep dadi gadut kaca. Pokoke dienggo ndas-ndasan ra apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, apa kalah karo sepur. Ayo. Kok kalah karo sepur? Ya sepur wis ndas kok. Nek cara Pak Seno ya dadi solikin ra apa-apa. Ora apa-apa. Cek. Iki ora solikin, ndas solikin kecil lek iki solikon. Undi gak bisa baca tindak undi katingaren tindak waya ora numpak saksi dhewe ana apa ora wedi ati imbang anggur aku lapuron ngancani alias kebetulan belanjane kanta rodo kabotan yen purun mas enggal enggal rencangi takkan ngomah apa yang ditinggali niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing aprawan rondo kanggo ku ora patek penting semarang mas tuku gelang apa anteng anteng aja sumalang rondo dijamin kampling kampling apa iya thank you.
jamur wong ayu ki nganti grogi kleru. Halo, Mbok Dri Kartinah tak belke bojomu lho ayo. Wis turu. Urung ya ene iki tak belo isih diangkat. Wong HP-ne setek. Kowe iki aja nganu Mas Yusuf. Wis men, wis. Asem aku kuwalat wong tua wedok. Lah iya aja cucuk tumbakan kowe iki. Tumbak cucukan. Oh ya yes, men apa-apa. Nggih, matur. Suarane apik, Pak Jadi. Nggih, apa? Kleru. Kompi to, Pak? Heh? Apik, empik. Apik. Saya nek dilabur. Boleh. Nganggo gamping sele putih. Pak Jadi wis tau nganyang kayuku. Apa? Kayumu? Oh, kayu pinten Pak Ulo ya? 2 juta, Pak. Wah, cilik ngono kok. Niku tak ada ngatek Pak nek pun gledrek gede aku. Ya Pak Jadi ngomong kok beda karo ngomah. Ngomah ada ngomah. Ya wis. Kayu munggur kan nek ngatek gede nek gledrek cilik ngono Pak. Ndras mundi. Iye, Pak. Apa Rondo Kempling pamundutan saking Pak Samyono. Iya. Iki maca wi ameneh. Iya. Ngur maca. Ayo. Angger maca 500, angger maca 500. Lah kene sing nembang krenggosan. Ha wis ora apa-apa. Ayo. Maca mlebu kono kabeh, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen kudu ngono kuwi dinese sampean iki kudu ngono kuwi nduk cah ayu. Ayu asu. Ayu. Ayo kowe disuarani genti ta kowe. Karo anake dhewe ta. Nggih iki neng WA Sugeng Dalu Pak Dalang Yusum murah Pak kuwi sing enom to Pak. Kowe lanang lho soalé. Nggih. Lah nek kowe iki jengki mbok menawa. Jengki ya ora neng kene. Derek tepang kula Zamzam Studio Klaten. Nyuwun lagu Tombo Ati Pak Dalang. Nuwun matur nuwun. Iya. Kula asi, kula asi wong sasar susur ku ya ora lumrah kok ya, Mbak. Iya. Yeah. Kula asli kelahiran Ngelipar Gunung Kidul. Iya. Yeah. Kagem Bapak Suparjo sak keluarga. Iya. Tombati terus iki ana WA meneh. Ki ana WA Gus sik. Oh, ki ana wong. Mas, mengki kula tak kirim doa kagem mamak kula, kula nyuwun supados panjenengan waos wanci limbukan sak menika senajan kiambake nembe gerah mamak kula setya nyimak nonton panjenengan nggih matur sembah nun sanget Mas Dalang nyuwun doanipun para pamirsa sedaya kangge mamak kula Ibu Suwarni ingkang sampun mataun-taun nandang gerah mugi-mugi enggal pinaringan kawilujengan sehat bergas waras kados wingi uni amin. Saking Sukoco utawa Pak Disuko ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Provinsi Sumatera Utara. Wah, aduh luar Jawa. Iya. Salam mugi kagem sedayanipun pandemen Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Ya, berangkat viral sasar susur to, Mbah. Wis, kok susure diguang no. Ya sasar wis ngono. Berangkat viral untuk Ki Yusuf Ansor Khairuddin matur sembah nuwun amin nggih. Mugi-mugi Kang Ibu Mas Sukoco nggih menika Bu Suwarni ingkang sampun mataun-taun nandang rogo utawi nandang gerah mugi-mugi enggal dipun paringi kesehatan bagas waras lair lan batosipun amin nggih. Heeh, iki maca request nduk. Iya. Seka di mana ini nggih. Ki ana WA saka tanggoku ya. Jus iki do nobar. Wah iki sapa iki? Iki meng tanggoku ya. Njaluk lagu Lali Janjine sing nyanyi Bu Preti. Ya, mengko nek gara-gara ora apa-apa. Iki soalnya isih sore urung wayah metu. Metu kok ya sore-sore, wis ora masalah. Ora mesti ya ana request di tongke sing tombo ati ke ya sik caping gunung aku rong krungu Mbah lho mau kae endi kok wis meneh sabon bengi ngono kuwi urung aura trimo aku nek mengono tok ayo bawani caping gunung sing bawa
anu dioper saka Mbak Anggi tekan kono. Ayo, Mbak Anggi ku. Mbak Anggi. Mbak Anggi oper Yuli, terus oper ke kono, lah sing pinggir dhewe ke ngegulke ngono ya. Ayo kae yo kiper mulo sandangane beda dhewe. Yo Mbak Anggi, saben bengi. Bawani caping gunung mengko Mbah Waloyo jula-juli. Ngono ku to cethet-cethet-cethet. Nggo manganu ya. Iki ngono jenenge gender terus kabeh gongso nang wengi iki anu nang. Ha ya ngono ku gelem nek kambian kan ana anggarane anggar siji-siji semene siji-semene. Alah alah alah. Ayo mengko gampang penting jula-juli. Ya wis. Yo nggo bangi. Ku nek wis rampung gak gampang. Lha silakan. Saben bengi. Ya wis gak gampang omeng karya omong ora gampang ora. Jenglange. Ayo wae ngrekasake wong tuwa. Ya pancen gaweane ngene ora ngadeg darani lempoh. Wong iso iso ngadeg. Ya kadang-kadang. Arep kanggo ya ta. Contone jengkleng iki lho arep kanggo iki. Kona pertama iki ya alon. Oh, alon. Terus buanter. Yang kau perbater ke kayak alun kayak ayo. Hilang. Yen memacang, mongkaro. Iki putuku nonton ngono alah mbah kule golek dublak nanti. Eh kembang ya bae. Ayo. Kembang wae. Wat. Sapite. Wah. Wes. Pacite. Sarpi. Gabo. San wele engko ndak lor. Aja penin jaluk ping telu kok. Patras. Panas. Ayo. Wee mbokku gedhe pian iki karo ngemot susur. Wah. Wow. Sinten ora iso muni panas. Panas. Anggere rampung bawa gak itu. Mula mbiyen iki ora ana ora ada bengesan kaya ngene iki. Ngimang. Mula mbiyen iki ora nang pemerkosaan, mergo sapa sing arep memperkosa wong susur. Akhirnya wong lanang nyedak wong lanang ngoko ngakang ngekeke. Ngoko idan iki kan. Mulih dadi Indrajit. Yo. Ana. Nganggo miku, Mbak. Ayo. Utan
panas hujan panas hutan hutan panas. Oh apik suara aling-aling caping gunung ya ana kayu nggo cangkok gedang nguyak ketrek munggah galengan duwe bojo ayu bolak-balik ilang tak colong ben bojo elek sing penting pinter golek utangan ngono kuwi lak mengku yonan kalau mesti pedek penggemarmu kae ketek menek buntute ireng arep wis tuwek isih iso ngareng kepareng matur dumateng para pamirsa sedaya ingkang kinalar menika budaya Jawa tilarane nenek moyang nalika jamane semana mula dulur ayu iki kabeh padha lestarekna nek saiki ngono jarene wis jaman hebat niko isih ana manungsa sing padha tumindak nekat lah apa bener ning donya iki wis arep kiamat wingi ana penyakit ngombrong-brong ora makakan mula eling dulur sesuk ana akhirat ora disukuh kowe donan wong sing ana mung gembele malae kang mula dulur sing sabar aja do tumindak nekat ayo eling dulur kabeh marang pangeran keling ana nyawa iki kabeh nyawa mung gaduhan nek bodho donya yakin dulur iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa dulur yakin kuwi mung sampiran dadi wong urip aja pelit utawa kikir ngeling ana-ana donya dulur kabeh iku paribasan amung kemampir tenan sok nek wis mati mobil anyar apik ora iso nyetir wong neng kono dulur tak omongi ora ana tempate parkir paling penak ngono lah sing dadi manten jam pintu bengi yakin lampune wis mesti paten temanten kakung gagele nutup korden lah temanten putri wis siap-siap ono ngamen iki ngono dulur tak wayangan sing sepisan dulur iki dinggo hiburan sing ping pindho ngore-hore kabudayan mongko wayangan kudu nganggo tatanan iki sing do lungguh jenenge wiyaku sopan santun yakin mesti dijaga ora kena mrono ngelingono iki nglestareke budaya Jawa paling abot iki lak dagelane omong kudu runtut lucu penak dirungokke
monggo nganti keseliki dalan jagunge. Monggo iki mengkoro karuan piro bayaran. Ayo wes wes karuan. Abot meneng ngono dadi Pak Kiai. Yeah. Esok awan sore kudu rajine mulang ngaji. Maca sikir dulur kuat untuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Elah elah. Kae ibu kok jilbab warnane coklat. Aku yakin ibu kae mesti rajin salat. Piyayine meneng ora seneng berkianan. Tak dongake selamat berkah nikmat. Amin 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 amin. Dhewe sing nganggo kae bapak aja ngaju meneng kadang nganggo kopiah yang disawang katon gagal karo dulur basane sopan santun ramah tamah tak tungake rejeki nelan barokah paling ngapun alak sing dadi dalang kancan neng gon rada peteng lungguh neng gon padang sing neng ngaruh ping wayang karo wit gedang sikile ra kena cekanangan mengkondak mutake wedang ya wis ping akeh aku mutake wedang kowe ning tangan ora sikil iki iki aku gumun karo bocah apike nyandang nganggo kok ming sak geleme dhewe wis awake lemu ning kok cilik kaose nek dinggo nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe ngawe-awe ayo ngawe-awe iki tangan mulo nyandang nganggo iki ya sing becik sing becik yo nganggo kene iki tebian yo sing mangkel kelak anakku iki nek karepe nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada cilik ning bokonge gedhi tau nganggo celana pendek persis kintel ditaleni warangane ya apa iki sing ditaleni kintel ku wis mecicil ge ditaleni nek sing mangkelke ngono lak bojoku dhewe tau ning pawon ming nganggo celana samene tau nunggu geni kok genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe isa ya ambu ayo anu gamelan di ngonoke wah yo. Oh, ala wis kok gampang. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Waduh luar biasa. Gile-gile. Gile to pucuke. Ayo ra entuk. Gile to. Gile, lho, niki, niki, ora cendhek ning pucuke jeber ya ta. Iya. Lho ora pas. Coba gampang satu-satu sekian jalan-satu ya. Senangnya selentang lho lho main-main semangat oh iya sak gamelan satu sak gamelan satu oh iya wah ini agar kabeh mulai satu kepedet selentang kae mono jenenge slentem sing abuh meneng unine kalem ora nek kuwi ora kalem monggo dheke ora kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem iya oh bener pucuke sak iki gampang iki ngono tak jupuke seket-seket iya wis manut wae aku ora cange iya iya gua gak dicatheti kita iki ngono jenenge gampang wilayah dijajar supaya le nabuh gampang piyayine sing nabuh ora jegeng le nabuh kudu kerep ora kena harang-harang ngono nabuh gampang nak ming masuk kluk-kluk krumo dia kangkung ya ra isi kendang-kendang 10.000 ora 10.000 ora 10.000 ora nggo saya susut iki satu kendang iki padha wae ang-ang sing mburi kae sing mburi iki kaya demung utawa saron oh saron coba kae mono jenenge saron
tinggo ngiringi kendeng utawa playon. Lenapu iso banter iso alon nute wis apal ora usah perlu takon. Lane karo merem. Wis tau nutuk dase kancane bareng. Demung, demung. Kae mono jenenge demung. Nek ditabuh mesti rada bengung. Apa-apa ora tau nembung sebab wis duwe atine ora bingung. Api-api. Iki mono jenenge sinden. Sinden. Ora usah perlu wedi nadyan budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Metermen abene. Ambekane kok ngayang. Wis lah yo ndeledek nek wis. Dalang durung dalang. Wis lah kok kirang ora ngrung. Sound system mah sound system. Weh. Ya nek sing angel-angel ya aja 50. Dadi kowe keti dhewe. 1 Ya yo ngelegani atine simbah. Oh. Di sulinge. Sound system. Suling di sing yo. Sing nyuling sapa iki? Jenengan to? Oh, suling. Oh, nun sewu nggih. Mriki mboten kok kepripun. Ah, buat meneh sing tukang suling sing digawe pring seko sing garing. Lek nyebul iso cecek iso miring ning kudu kerep kemundhak sulinge kecing. Lah bener kuwi. Bener pacar mangan nopo? Nun sewu lho iki gur men ketemu ing. Men ketemu. Suling. Wes engko ndak kentek dhuwitku le. Ora ana masalah. Omahe akeh, pitrahku akeh. Wah, aja sok ngono kuwi. Ya anu nek. Gong, gong. Gong. Abot meneh kae dadi tukang ngegong. Papane nggon peteng dirobyong-robyong. Apa-apa ora ngerti wong mongko sing dituthuk kaldene kaya bokong. Ele. Gong. Bokong. Kendang. Kendang padha karo gampang. Padha karo gampang. Siter-siter. Aja angel-angel kene ndledek ngawur wae. Ora masalah ndledek. Kowe mono jenenge siter nek dijawel kawate gemeter. Sing ngrungokke nganti kier-kier ning kudu alon-alon ora kena banter-banter. Apa nek batur ring. Dadi kencrungan. Naden. Ya. Naden. Iya. Ngono nek suwengi. Sapa sing muni naden kecing? Kuwi sing nglandrem kowe. Kecing ya men. Tekati ya le nyuling. Ayo, Bu. Naden maten. Suara suling. Memandang suara sandang pangan. Ayo Mbak Elisa. Thank you.
Nggih, matur sembah nuwun. Caping gunung pun dipinangkani. Ya. Ki maca salam dhisik apa ana WA? Ya, matur nuwun salam dari Tugino Gorontalo. Oh, Pak Tugino. Untuk Ki Yusuf juga Mbak Elisa, keduanya aku banggakan dan keduanya punya kelebihan masing-masing yang luar biasa. Ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Kapan Mbak Elisa ke Sulawesi Tengah, Palu jangan lupa singgah. Uwentira matur sembah nuwun nggih. Mas Yusuf, ini ada titipan salam dari Amsterdam dari Unji. Pak Oka Wibowo. Minta lagu Kijing Miring sebelum pulang, sebelum turun. Niki mengke tang ajak sinden satu lagi Mbak Niken. Nggih, monggo. Ditemani Mbah Waluyo. Nggih. Mbak Niken jumeneng. Nyambut kae bapakku. Apa kuwi? Ngono Mas. Ayo Mbah. Apa kuwi? Kijing Miring. Oke. Ayo Mbak Niken jumeneng. Ayo. Yo manikan yo. Kenek sok nonton TikTok. Oke. Ngopo nonton TikTok ngopo? Terus ki wae. Mbak. Sapa jeneng? Mbak Sam. Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih, Mbak Panti. Oh iya. Kok Panti? Panti Waluyo. Panti Waluyo. Waluyo jati, jati temah Waluyo. Niken, kuwi ngomong teges. Apa? Ngomong ngene lho. Dalem? Omahe ngendi? Semen, Mbah. Semen, nggih. Niken. Niki ini orangnya. Ken iki teko kene mergo dikengken. Oh. Semen tuh tempat lahirnya iki semen. Tempat lahir. Pun kagungan garwa? Sampun. Oh, nggih pun gek nyanyi mawon monggo. Lho kok terus ngono lho. Lah wis ire arep nggodho. Ora lho tegese iki nembang cepet-cepet terus lek diarep arep garwane kok. Ya wis gak ora. Ayo. Yo, Mbak. Kijing miring. Kijing kok miring apa jero ki do polah kok kuwi. Ya, buka anu bonang. Bengok, bengok. Bapak tengah lho, bapak kene bengok. Tengah kene lho. Ayo, diapit, diapit. Rasa penak
Lah kok kiyer kiyer. Ayo dik. Ayo Mas. Ayo kijeng miring. Ayo dik. Ala kijeng miring. Tuku gedhok nang Banyuwangi aku menjal di semayani. Awan-awan semangat nonggo. Mangan duren digoreng lengo. Rapi prawane ngati gelok. Rapi yo sinden uripe mulya. Ayo deh. Ayo Mas kijeng miring. Ayo Mas kijeng miring. Numpak becak ning Madiun. Rasa penak ra gelem medun. Sing keri demo. Numpak becak ning Madiun rasa penak ora gelem medun. Kuwi numpak apa ya? Numpak becak. Numpak becak ora liyane. Kayak ora bandulan. Ya ora apa. Bandulan. Bandulan ya penak ning ra gelem. Iya. Nggih, arep sembah nuwun Mas Jalang niku. Ngangani saking Amsterdam. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, niki wau Pak Tugino sing titip salam niku sing maringi cempolo niki lho nggih. Oh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, iki Mbak Mbah Waluyo. Helm. Mbak Elisa. Gandeng menika wekdale pun keladuk utawa wis esok ya wis jam 1 ya ayo nduk ditutoke lakone dhisik matur sembah nuwun Mbak Elisa kali Mbah Waluyo Mbah kuwi aja mulih sik engko gara-gara isih nggih mangke tak ngeling Mas Dalam kali kata lepat kula nyuwun pangapunten saged kepanggih malih wonten sanes wekdal amin matur sembah nuwun nggih nggih ayo nduk ditutoke lakone dhisik tan samar mamoring sukma sinuk maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindhop sating sumpena sumusuping rasa jati tangkang suman jingguliku sanggare sangarum kro ganti aku capo sang tumenggung Pranoto Projo Ngawe Sang Yening Purwadyabala Buta wonten ing alun-alun negari Kulo Jitmoro